bingung aku, kadang kita tuh dicocok-cocokkan gitu loh. Lah iya. Nanti loro kabeh dicocok-cocokkan gitu. Aku wis loro. Maksudnya kita itu dipatok-patokkan gitu loh, Mas. Iya, patokku bulan. Iya, tak aku baca omong awangnya ngono ta kuwi. Ini loh, kita itu sama netizen itu dijodoh-jodohkan gitu loh. Kan jadi risih gimana gitu loh, Mas. Padahal kan hubungan kita berdua itu sebatas adik dan emas gitu loh. Sedangkan aku kan juga udah punya pacar, Mas Akbar juga udah punya pacar, ya kan, Mas? Ya. Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sacrawatata tandarup ong teni ramaparna ong dwaja miyumeng bendeng ungkung aresang aragyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Hamsa Amiji adi mulanang aku Dimbaka. Kawruhan ana ya Yayi. Aku kelawan si Adi Yayi Dimbaka mono kalebu Ratu Serayan. Ratu Serayane Prabu Jarasandha, ya ratu gustimu, ya ratu gustiku. Ing ripalungguhan iki aku Prabu Amsa lan kowe Yayi Dimbaka kaparentah kelawan ratu gustine awake dhewe ya kuwi Nalendra saka negara Giri Bajra Prabu Jarasandha kinen angrangket ratu cacah 97 negara. Kinarya upacara kang winastan sesaji ludra bekakak ratu 100 negara minangka tandha syukur marang sesembahane wong sak negara Giribajra ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala. Ya pancen bener Kakang. Mara coba cacan. Pira ratu sing wis kasembatan karangket mapan ana sajroning pakunjaran Yayi Dimbaka. Yen ora sisip kang dadi pamawasku isih ratu cacah 97 ratu cacah 97 negara tegese kurang 3 iki mau aku uga kaparentah sinuwun Prabu Jarasandha jangkepe kanggo srana supaya jangkep ratu 100 negara sinuwun Prabu Jarasandha negara Giribajra ngersake ya kuwi siji Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa angka 2 Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lan kang pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwi kang kudu kanggo jangkepe ratu 100 negara Kakang Hamsa.
yaksa goro rupa ari sedeng analindra yaksa alaku kang malwalya ingkang gambira marang ngise siung metu Prabowo Goro mawalian Ditya Durbalarasa Ngamarta Puntadewa Ndwarawati Kresna Mandura Baladewa pancen bener kaya dene winalik kang dadi rasaku Togok Teja Mantri lan Belung Saraweta kula wonten dawuh sinuwun Kula wonten dawuh Juragan. piye kira-kira ratu telu sing jenenge Puntadewa Kresna kang sarta Baladewa kuwi gampang apa ora rangketane gampang apa ora cekelane piye lung Utuk marane sunduk cebal gayuh lintang tegese tangeh kelakone. Apa ora kulak pawarta dal pangrungu ratu telu kuwi ratu sekti kabeh, Kang. Ratu gegedhe kabeh. ngono Durung Puntadewa mbak wong kelemar-kelemer ning kene kadung bledos dadi buta. Triwikrama dadi buta, jagate iso diuntal. Apane Hamsa ya, Kang? ayo Durung meneh adine si Puntadewa sapa Raden Werkudara. Werkudara iki sapa Lha Werkudara niku adine si Puntadewa niku. Adine Ratu Ngamarta. apa ya sekti Le. Piye ta Ki? Ya wis jagat pun keberbeken sing dadi kesektene Raden Werkudara. Pusakane nggih sekti. pusakane Werkudara Nggih. apa wae Wonten Werkudara niku gadah gada. gak godo Nggih. godone Werkudara Gada Kyai Rujak Cingur. rujak polo Polo ding. Ayo cingure kei polo. Wah niku gada rujak polo nek didekne iso ngiyupi sawah 3 hektar. Saking gedene godone Werkudara wah gedhe nek musuh godone jenengan leh. Gada cilik kelempas kelembus. godo lempas kelembus kuwi lagi Werkudara Nggih. Durung meleh adine Werkudara. sapa Nuwun inggih punika Raden Janaka utawi Raden Arjuna. Wong lanang gandrung karo kesektene, wong wedok gandrung karo kebagusane. Janaka kuwi Nggih. Gadah pusaka sing ngedapi-dapi. Panah Kyai Pulanggeni. Pulanggeni widaya Katyasane apa? Lho. Pulanggeni niku malah ora dienggo perang. Pulanggeni Nggih. Pulanggeni didep ning ngalor, lor akeh wong mati. Pulanggeni didep ning kidul, kidul akeh wong mati. Didep ning lor, lor akeh wong mati. Etan kulon akeh wong mati. Pulanggeni didep ning dhuwur, udan deres, wor lan lesus. Pulanggeni dincepne ning lemah, akeh wong meteng. Lho niku tenan. Pulanggeni piye to Ki? Urung sampeyan ngadepi para Pandhawa, musuh anak-anake wae durung karuan menang. Anake Pandhawa urung melih anake si Werkudara. Anake Werkudara sing angka 1 sapa? Jenenge Raden Antarja. Niku menungso setengah ula. Menungso setengah ula. Sampeyan kok wani perang tanding musuh Raden Antarja tenan. Utuk marane sunduk. Sampeyan kok nantang karo Antarja, Antarja sambat ula sak donya. Ula sak donya badhe ngeroyok sampeyan. Sampeyan arep mangan teng piring ana ulane. Arep ngombe teng gelas ana ulane. Arep turu ning kasur ana ulane. Sampeyan arep nguyuh ning jero kathok sampeyan ana ulane. Ulane Antarja. Dene meleh adine Antarja. adine Antarja Raden Gatotkaca satriya otot kawat balung wersi. Sungsum gegala. Gatotkaca kuwi sekti Lho duwe aji Esmu Gunting Brajamusti. kuwi kekuatane Esmu Gunting Brajamusti piye Lho nek Gatotkaca kadung nesu, mancik lemah, mlumpat teng pundhake mungsuh, matek aji Esmu Gunting Brajamusti, musuhe saged krasa saya siset gulu botol sirahe gumlundung ning lemah.
Niku wong sak donyane sing duwe aji esmu gunting Bradamesti nggur loro. Sapa? Katut-kaca kalian kula. Lho kuwi ya duwe. Tau mbok cakne nate. Nek mau ngecakne karo bojoku. Pas malam pertama barabimben aku mateng ngaji esmu gunting Bradamesti. Saya siset metu cemplon kuwi kan. Cemplonnya anakmu, nggih. Anak pujan niku. Cemplon bindilung. Durung malih antasena pun. Mang nek ngego atur kula pun mulih mawon mumpung yaiten jek wonten ngebis. Mulih mawon mboten usah nutuke. Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung tarik gotongan. Dimboko ana dawuhmu apa Kakang Hamsuk? Klonoran lumaku. Mapan ana ing tanah Jawa digebak kaya ngapa kasektene Puntadewa Kresna lan Baladewa.
dumawur mawur-awur-wurahan tengarane ngajurit kong makuru kongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sebit durung suwe anggon kula maku saka negara Giri Bajra kepapak ana satriya kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping biyuh-biyuh aku sapa kekasihmu tambuh marang aku satriya suwuk saka lesan pura Raden Harya Setyaki Singa Mulang Jaya Wresniwira Bima Kunting Edyan menyayak kaya wong cacingen jenenge pirang-pirang bari takon sapa kang dadi cecundhuking laku temenggung pangkatku Kesang Ratu Gustiku Prabu Hamsa salokat katut barat pancen bener semedya lakumu arep nyang endi pendirangan mripatmu kaya bajingan kelangan lacak sajake kowe duweni niat kang kurang prayoga tumrap katentremaning negara Ngamarta aku arep goleki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lawan Ratu Mandura Prabu Baladewa yen wis mbok goleki arep tak bondo tangane tak rangket leboke pakundaran negara Giri Bajra ora susah goleki kang ora ana iki Setyaki adep ana Ayanana kang dadi kasektening Wresniwira etan pernah apa karo ratu katelune dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babar ngopo etan-etaran gedhemu cilik dur mundhek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan tumpang soh kebiah datang melengsati kamu hilang nyawamu Setyaki awas as awas hey
awas hei balas wet ah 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 awas Setyaki kowe ya pancen bener bali takon kumandang karbo ora ana mungsuhmu kejaba mung aku ngembelo ndasmu njajalo kasekten etan hot hei ya hei wah ambruk jebleske antem heya woi aya wah Sopo iki Antarja keroyokan mainmu. Hei a o. Hei ho ha hei. Lo Hei. Ah! Hus, hot hit meluntir tanganmu kowe. Ho, hot weh, wah, ya, wah, ya, wah. Ayo, Antasena hadine lanang. Ae, yo, hey ho. Start! Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Hey! Ho! Hey! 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 Ya! Wah! Orok pedang etlo! Hus! Hah! Ho, ah, bahaya, wah, trolong tombak derajat opo kowe, hei, ayah, ah, wah, awas, hei, Kapan rindu mabur mangawur aburmu arahan pengarane Mak guru gongso kata kaya butula panggriting turangga asti rakata ingkang
Ayo ngono. Lunguk. Hey! Hey! Wah! Wait! Bus! Wait! Candak kowe. Hey! Wait! Haya! Anggap ngopo. Wah! Wait! Hei! Ayo, maju. Hi. Ojo mbok iteki. Ya ampun iki. Wah! Yay! Ya! Ya! Woi! Hei! Woi! Hei! Ah! Bajingan! Hei, sorry! Wah! Dodok, maaf. Buah dilek. Iso apa iki? Sapa? Sapa? Rodok rono to. Masaku kok. Aku serayane Prabu Jara Sandha, jenengmu sapa? Ayo, cangkemmu muni ya. Muni ya cangkemmu. Sapa kowe? Serayane Prabu Jara Sandha. Lah iya sapa? Hamsa. Kowe ngopo rene? Dampyak-dampyak kowe prajurit nggawa prajurit rumangsa sekti kowe. Rumangsa gagah ngono apa piye?
Tujuanmu apa? Tujuanmu apa, Su? Ayo. Ayo, arep apa kowe? Ayo mang apa? Aku arep ngerangket sapa, sayang? Rangket sapa? Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Piye balenono cah bagus? Balenono cah bagus. Sing arep mbok cekel, sing arep mbok rangket sapa? Siji Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa terus. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna terus. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kowe ketok gagah ning negaramu tanah sabrang. Tekan ning tanah Jawa petuk biantenge tanah Jawa tak cekel sesuk ra iso kumpul karo bojomu kowe. Wah! Ayo kurang gaman betat ya orang sekti Meguruwo. Ampe aku tuh rebutan menjangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus ketungkae Baladewa adepono. Ayo, mundar kowe. Kowe arep mlayu, Oh. Nyawa kok matamu. Apa iki, Iki apa? Kowe arep mlayu kowe. Apa iki? Aku raruh-raruh kowe, ora tau nonton wayang kowe, Pusaka Mandura Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diilangi nyawane karo pusaka kuwi. Arep ki, Karep nyoh, nek pengen tanduk ya. Ndere babah depane lemah aku tah ludira wonten ing Drambah. Risang Prabu Hamsa ngatang-ngatang dari biatang tanggap ingkang rayi nuwun inggih Risang Prabu Dimbaka. Ya gen lumpati kaping 3 urip maneh Prabu Hamsa Lewu saking Nendra gregah. Sapa iki? Aku Dimbaka maju ngemprang-emprang kaya kidang. Ngemprong-ngemprong singa bareng ora narimakake patine kakangku. Kakangmu sapa? Hamsa sing mbok pateni arep nyusul kakange kowe.
Sikra tandang risang bayu siwiri tungkol manembah angler boyo kuntap Bara piye sawangan pabaratan kae iya sing perang sapa Mandura Mandura sapa Baladewa kakangku musuhe Ratu Srayane Jarasandha jenenge manut kabar sumebar pawarta warata jenenge Hamsa Rudimbaka Hamsa angger dipateni nganggo nenggala dilumati si Dimbaka urip meneh Dimbaka angger dipateni nganggo nenggala Hamsa nglumati urip meneh mangkono marambah makaping-kaping njur tulung ana kakangmu wegah lho kok wegah perang kok ewang-ewangan ora apa-apa angger kepepet kuwi sah hukume ngono apa-apa yen kepepet sah hukume caraku nulungi lho Hamsa kang sarta Dimbaka kae ratu sak kembaran heeh yen dipateni siji kuwi ora bakal rampung perkarane sijine mesti mlumati dadi wong loro kae matine kudu bareng carane ben bareng piye ya omong no ben iso bareng ngabari wis arepe apa kuwi matine kuwi lho Hamsa cekelen Dimbaka cekelen dunen sirah padha sirah ing kono marganing pati Jalawawit Sowi satru gedhe dhuwur brengose crapang sentosa dada baune Warekudara wong Jodipati Warekudara iya Jodipati iya nganggo FM ora ayo kok salin mungsuh wae kowe maju wong loro aku ya maju wong loro kowe ngadepi Ratu Mandura Prabu Baladewa ayo adep ana wis sembodo ngrangket ratu telu lamun bisa ngrubuhke wong Jodipati Warekudara walata keket siung apit nyaliaran wah ngadeg usik ngadeg wet wow wow wow
Kakang Amsa iki piye Kakang? Lah iya, iki awake dhewe dicekel. Kowe sapa? Aku Werkudara. Werkudara aku njaluk urip. Aku aja mbok kenekke. Sirahku aja mbok du karo sirahe Kakang Amsa. Malah mbok elingne piye to? Aku njaluk urip. Aku njaluk urip. Urip-urip apa? Kampung. Dara kedrawasan iki Sinuwun Hamsa karo Sinuwun Dimbaka gugur ning palagan. Yen aku iki engko ora matur karo Sinuwun Prabu Jarasandha malah dadi lan dukane. Ya bali dhisik ana ing negara Giri Bajra dadi atur Sinuwun Prabu Jarasandha. Jiret iki endi Menghamsa Dimbaka? Kok jare bakul-bakul sing mateni Werkudara. Werkudara, balik! Werkudara. Ngopo? Musuhku mbok nyangi to? Sing bribek wit sore aku kok sing ngenekne kowe lah. Mandek. Kowe biyen bodho tak pinterne. Cilik tak gedhekke. Lah kok bareng gedhe gegeden. Ngono kuwi to carane murid ngaji-aji karo guru ngono kuwi. Ninggal tata krama, musik guru kok pateni. Ngono kuwi ngremehke karo aku. Mandek. Mangsane apa? Wong biyen tak latih ing reh godo, ing reh kaprawiran, ing reh kadigdayan lho. Lah kok saiki bareng gedhe ninggal tata krama, ninggal yuda negara ngremehke karo Ratu Mandura. Musuhku dinyangi, musuhku dipateni. Cahe nesu iki. Wis rampungno dhewe. Cahe nesu. Piye ngono kuwi karo wong gerang kok cahe ngono piye ngono kuwi? Nyebar godhong kara. Arep muni sabar sawetara kuwi mesti. Aku wis sabar lho, sabar kados pundi. Wong jernyatanipun panjenengan mboten saged merantasi gawe mateni Ratu Sakembaran Hamsa Dimbaka ya ora iso lho. Ning Werkudara nyanyi musuhku lho. Nek mboten mekaten ora barbar lakone. Gitu. Nek Werkudara mboten jumangkah, nek Bimasena ora kumrembyah.
Kula kinten mboten badhe rampung perkarane. Eling to Koko Prabu, para Pandhawa menika kewajibanipun sesanggemanipun saya suwe menika saya abot. Awit badhe ngadani upacara syukur ingkang winastan nun inggih menika sesaji Raja Suya. Syaratipun menika kathah. Lah kok regejekan guru perkara nyang-nyangan mungsuh iki lho. Iya angkel. Pun jenengan kundur teng Mandura. Aku ora melu ning Giri Bojrong mboten usah. Kula cekap kalian Nyai Werkudara kalian Yayi Margana kemawon. Aku pengen melu. Alah. Ngrepoti jenengan niku. Tenan. Nanti pas dijak ndak iso ngopo-ngopo lho. Pun jenengan duduk manis di rumah, bubuk. Bubuk. Ya. Ngentek-ngentek ini biaya. Aku jane pengen melok. Ditilap. Untuk jenengan wis rasa. Tak mulai. Ora mikir Dara Janaka rene. Supaya datang aku sidra. Lungguh sik. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestune Para piye kaipe wonten dawuh tinimbalan sanggane Pandhawa ora saya enteng ning sangsaya abot. Dina samengko ayo padha mbacutake laku. Minangka dadi dutaning ngadili hambek nista budi Candala. Kang den sarirani dening Ratu Giri Bajra. Prabu Jarasandha mangestokake dawuhe Jlitheng Kresna kakangku. Nun inggih. Kula inggih mangestokaken dawuh. Tata-tata ya. Dielingke dhisik. Iki mengko yen wis tekan negara Giri Bajra, Jarasandha diilingke secara aris. Lamun ora iso dipringgake secara becik, lamun nampik pitutur becik, endha piwulang utama. Elingke nganggo cara satriya, ya ngestake dawuhmu.